Monggo Dik Ayu jumeneng. Heeh. Jajal nek ngadeg sepira? Ayo semono Mas. Dene padha wae nek lho. Kowe kira ngisen-ngisen ki didelok wong sak bojong kenyot kaya ngene kok awake iki kok mah. Ora apa-apa. Nah. Bisa tuh ada masih. Golek bojo sing tresno welas sejati
Niki sampun katur menika lagu pambuka Yo. Sido Rondo, rondone Sido.